Iya, iba, bila tiba kerja sebab buku lupa jalan wong telu ki ora usah nembang blebes. Wis engko mesti remuk sing lanang nek ngono. Malah teles kebes dhewe. Iki tak pasrahke wong telu ana Intan, ana Lita, ana. Wah, lah niki pun anu superhero kabeh Mas niki. Sedene superhero ki pancen yo kena diarani ki Intan momong ponakan. Heeh. Tepatnya apa nduk? Aku dhewe kok momong to. Aku lo paling muda. Aku sing dimong iki. Urung mesti lek. Oh sing dimong kowe. Urung mesti lek sing ngemong ki sing tuwek urung mesti. Oh masa. Ngono lho. Mergo sing tuwek ki angel. Urip ki mong ki nemong. Oh ngono. Kok mong ki nemong? Mong ki nemong. Piye Mas? Kadang-kadang ya sing enom ngemong sing tuwek, kadang-kadang sing tuwek ya ngemong sing enom. Lah bengi iki jenengan jangan merasa tua. Bahwasanya saman berasumsi bahwasanya jenengan ki ngemong cah nom-nom aja. Enggak, memang. ya? Saman ki nun sewu tak delok kan umur kaya piro? asline kan 40 toh? Mbahmu. Loh, mbahku ya mbahmu. Sidak. Beda. Lah. Senak kita umur lek 17. Oh ngono. Ngono. Lah iki tangan iki, Iki malah kaya umur 50. Ya Allah, Beh, kok bakale amen to. Bakale. Loh, jandune ndi jandu, Nduk? Lho kok jandu-jandune kono no. Tembange apa manut wong telu iki? Pitung, tak wae wektu 3 detik jiro lu entek. Wektune. Wah wonten pamundutan to Om. Kitir sumilir. Waduh, sayange kitir sumilir kudu dionekne bengi iki. Lah. Senengane. Pundutan kitir sumilir. Oke. Ya. Diaturke disiarke sapa Intan apa Meme apa Lita sing nyiarne? Yo penyanyi iki yo saru lek nyiarne. Oh berarti ya wis kowe tuh siarno kaya ngopo? Dek KMC protokol iki. Oh ngono. Anu to iki wis didik protokol Dek. Protokol. Lawa e didikane Oh, kula. Titip pokoke aku. MC nggih. Ya. Lagune napa? Sitir. Kitir sembilan. Kitir sumilir. Oh, foto Kitir sitir. Kitir wong sitoke weh mau. MC lah arep omong kok. Iya. Lagune apa kitir sembilan? Iya. Kitir sumilir. Monggo. Loh, piye to Om? Yo pake nyuwun cahyaning para tamu ingkang dadi kinurmatan. Ing samangke kanjeng. Ngangge muka dimah. Muka. Oh saman siaran wae sampe. Wis. Lah aku dalang kok kon nyiarne iki Wis seru, malu kitir sembilan seru. Oh wis seru tak penonton. Kabeh. Ya wis diitung 1 2 3 4 5 6 7 8. Yo, kitir sumilir. Ana Mimi, Intan, Lita. Chandra Budaya Indonesia. Jambu.
kasih lungkong-lungkong keti kowe cacah iki nek diwehi konoan buntutne sire karena arep dicepot aja pengen gak sida ditokne.